Ireng lur, tak baleni maneh panggonan gendruwo rambut ireng. Lah iki lur, ternyata aku ngelirik beberapa kali liwat kok warunge ambruk iku nyatane wis koyok ngene iki lur. Ya mungkin karo si pemilik hak mungkin dikon ngalih utawa ya apa jajal engko mampir nang warung mau kanan jalan tekok golek informasi lur. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh, muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Jalan Raya Kediri Tulungagung utawa Jalan Urip Sumoharjo dulur-dulur, yen lurus kenceng jreng arah Tulungagung, yen ngarep iku pertigaan menggok kiri arah iso Ngronggo pesantren uga arah kota Blitar dulur-dulur. Dina iki dulur-dulur bakal takjak nggoleki warung langgananku lur. Amarga pas liwat pirang dina kepungkur iku warunge gak ono. Terus tak toleh ngiwonengen ya gak ono warung. Makane iki wis jarak sekitar 5 dina kok seminggu ngono dulur-dulur, kita baleni maneh mbok menawa buka warung anyar. Oke dulur-dulur, sawetara ki Jalan Raya Ngronggo dulur-dulur. Jembatan jembatan Jumplangan Sepur Ngronggo. Dalan perintis kemerdekaan lur, dalan terpanjang neng Kediri. Kurang luwih 2,5 km dawane jalan perintis kemerdekaan iki. Sawetara kiwa tengen wit-witan ijo sik lumayan lur, tetep salah siji hal yang membanggakan saka wilayah kota Kediri selain kebersihane ya penghijauan. Aku penasaran banget lur, mergo warung kono kuwi ora mung warung kopi lur. Dadi ana tahu lontong, lontong sayur, sego utawa nasi uga ana, terus gorengan-gorengan. Terus dinggo omong warungan iki gayeng banget lur. Prapatan iki yen ngiri arah Kaliombo, yen nganan arah Waduk Jiput dulur, kok waduk sih, Sumber Jiput dulur-dulur. Ki lurus lur, pancen lokasine iku nang nggone Kelurahan Bawang, Kota Kediri. Kelurahan kang paling pinggir tlatah Kota Kediri dulur-dulur. Wis berbatasan karo Kabupaten Kediri. Sawetara ki Kelurahan Ngronggo lur kang uga gedhe banget wilayahe. Jadi sepanjang jalan perintis kemerdekaan iki wilayah Kelurahan Ngronggo, Kecamatan Kota Kediri. Ki sing tengen wit-witane sik rong gede-gede lur, sebagian sik cilik-cilik utawa bar dipruning utawa diprunggesi lur. Mungkin ya ketrak angin. Prapatan Bence dulur-dulur yen ngiri arah Bangsal termasuk Rumah Sakit Baptis, yen Blitar arah nganan. Lah lokasi sing arep digoleki awake dhewe iki lurus lur, ngliwati Kelurahan Bedet, Kecamatan Pesantren,
terus lagi Kelurahan Bawang. Iki dalane rada cilik lur, amarga dalan kampung, tapi yo aja kuwatir aspal halus lur. Ora cilik nemen yen mung nggih simpangan mobil keluarga ngono sik was-was lur, iso dipirsani dhewe ngarep. Ki masuk Kelurahan Bedet lur, sadurunge mau yen gak kliru kelurahan lek prapatane mau bener bence, yen iki Kelurahan Bedet lur, Kecamatan Pesantren, Kota Kediri, kecamatan kang paling etan lur. Jadi Kota Kediri dulur-dulur iku dibagi telung kecamatan. Kulon Kalibrantas iku Kecamatan Mojoroto termasuk kampungku. Terus etan Kalibrantas iku Kecamatan Kota Tengah. Kiri jalan kantor Kelurahan Bedet lur, utawa Kecamatan Kota Kediri, lan paling etan iku Kecamatan Pesantren niki lur, sing awake dhewe lagi liwat iki masuk wilayah Kecamatan Pesantren Kota Kediri. Yen iki bagiannya niki ngrumbul banget lur, wit-witane, terus ngiwonengen akeh sing arupa kebon utawa sawah lur. Dadi yen mlaku-mlaku utawa sepedaan motoran lewat kene iki rasane pengen kalem-kalem karo menikmati enek perumahan mewah ki lur, Emerald. Lah koyo ngene iki lur, ya sebagian besar pancen ditanemi tebu lur, pabrik gula Pesantren Baru. Ya iki lho lur, warung sing tak kanan jalan enak warung rame, muga-muga iku lur. Warung sing tak omongne iki kiri jalan iki lho lur, kok hancur lebur. Mosok kena angin topan wingi. Lah burine bangunan gedung kuwi jenenge PGRI Center, tapi sejak dibangun sampai saiki koyoke ora tau dinggoni lur. Dadi wong-wong yen cerita-cerita nek warung gedunge saiki dinggoni utawa disebut panggonan gendruwo rambut ireng lur. Tak baleni maneh, panggonan gendruwo rambut ireng. Lah iki lur, ternyata aku nglirik beberapa kali liwat kok warunge ambruk iku nyatane wis koyo ngene iki lur. Ya mungkin karo si pemilik hak mungkin dikon ngalih utawa ya apa, jajal engko mampir nang warung mau kanan jalan tekok golek informasi lur. Tapi ketoke koyo pindahan warung iki lur. Oke lur, muter lur, warunge yo mau kanan jalan, paling kaceke karo warung lawas sing hancur mau yo 20 meteran lur. Badanku bolak-balik liwat tok tutup. Wo, makane pirang-pirang minggu kae yo liwat gak petuk. Kan ngalih sama panjenengan. Nggih, terus badhe terbang. Oh, di rumah gendruwo. Londonge dari wonten? Sekol berarti. Lodeh tahu tempe. Sekole sepalih nggih. Dine nembe kali dinten iki Pak. Lah nggih kula kecilik bolak-balik. Bolak-balik kecilik. Tak syuting malian wis kuwi kangen. Kok mbot dereng sempat ndamel londong. Dereng Pak. Nggih. Tasih toto-toto ngoten lho Pak. Iki lur, aku mau pesen sego
jangan tahu tempe lur, jane ono jangan asem. Bismillahirrahmanirrahim. Kene iki jangane sedep lur. Weh isis lur, nyewa nengen mburi sawah lur. Panggonan gendruwo. Lah masalah gendruwo mau kan kabare yen koyah-koyah nek wau iku jarine ana swara-swara aneh lur yen Batin ku arep ngingi. makane wong-wong jenenge panggonan gendruwo rambut ireng. Dadi guyon lur. Ki lur kopi tanpa gula pahit kental. Napa keki napa putih napa oh bebas. Luwih amba nggih niki kados e. Pelanggane pancen rame banget lur. Iki video bakal tak akhiri dhisik lur.